Tadi wong wis pegel melarat ngene iki. Pirang-pirang tahun melarat. Tak golani sabil ae. Wong payu. Gak goleki mlayu arek iki kok. Bingung entekno dhuwit. Hei, Apa maneh? tunggu kene sik. Aku ono butuh ya mbak awakmu. Tunggu kene sik. Ngomong sing penak lho, Le. Piye? Duwike iku. Apa ne? Kan tuku salah kurang bau iku piye? Tak omong cacakmu ta? Ngomongi piye? Wis tak transfer karo nang cacakmu. Duwike kabeh. Dunung karo adikmu kok. Transfer iku apa aku gak ngerti. Masalah ya Allah. Kan sekolah tak gak sasene yuk. Lah wong lulusanku SD gak jangkep kok kon kate tak kok lulus. Kebacut. Wis pokoke intine sak transfer nang gone cacakmu. Kok parane cacakmu nang omahe lho. Wah iki kon goblok, ngono gak kok kekno aku. Ngono kekno Kapuk ngono gerang goblok. Loh, aku berduit, Bro. Awake dhewe ngomong sak ngomong ya bebas ta. Endi dhekmu? Loh, lah wis jare kok kei wis nang Caca. Enek duwike no baru sumbungo gak duwe duwe iki lho percaya ngene iki cekane tas. Kok nek kekno Cacaku. Gak didem pek separo ambare iku kok. Kowe tak kirim nang cacakmu wisan takono kabeh. Piro emange? Sak M. Iki dhuwit guguk prei. Goblok. Duh. Aku sing goblok aku ta awakmu yo. Wis gak ngerti sak M kon. Loh, lah ya em gak yo prei blok. Mas asire kopi ngurin. Piye? Sak M iku sak miliar gendeng-gendeng. Walah. Lek di jelasno sak miliar rak yo krungu gak penak sih. Arek kok Ya opo kon kekno nang Cacaku? dino apa yo? Selasa iki. Selasa. Iya. Kok yo apa demen mbek adikmu aku ngono. Pokoke intine aku semua ngurusi duit iki maneh aku yo ngono. Oh ngono tambah kok kekno Caca. Bodoh. Wis nang parane ngono kono lho. Wong ora dientekno cacakmu gawe karaoke piye kon kok? Ya wis, temen ya wis kok kekno ya. Iya yo masalah kon. Awas kon nek kon bijuk kon wajahmu ku wajah bijukan. Lah kakekmu ceklane ngene kok mbijuan piye sih? Wis tak parane Caca iki nek dhuwit gak dikeki kok dilong separo mbek Cacakku iki. Ya mulai gak salah gak opo ngludur. Aku lho di dhuwit akeh bebas. Dudono dekmu ndi dudono? Alah tak dudu kon. Tak tuwon iki kon wedhus. Wedhus. Kuwi aku. Saran iki kudune wedhus iki ayu kabeh rek. Ya dhuwit ku akeh. Sampeyan apa sing enggak ada lho kandang wedhus nih lho. Yo sak wedhus iki. Oh, bek tak kandangi tok. Iku rumi awakmu ah. Bek golek-golek karyawan tak karyawati lho. Bagian nyapu tak bagian rejek-rejek. Asline sih ya foto ah karyawan. Awakmu iso kirim wedhus ah. Saged Temen ah. iso trimo gonceng wedhus Aku iki minimal iso ngirim wedhus gerek. Iso. Temen ah siapa? Iso siap. Iya. Anangan dhisik ya. Tapi lah iso sih. Apa nih? Ya cara kerja sampeyan. Ya iso cuma ya emang wedhus skill. Nggak wedhus. Wis sembarang kalian nyapu. Resik-resik telek bagi kon keterno wedhus Ane nanti. tak kok nyelup Sambut. nggone telek wedhus. Oh iya aja sih, Le. Lah, karep aku ya golek hiburan, gak golek karyawan. Yo aja sih, Le. Ya wis, kon iso kirim temen ah. Iso. Temen yo. Heeh. Awas kon gak iso. Kok sampean kabari ya? Wis sik kok kabar. Yo lah jarene. Training sik. Adik training iki. Ya iya nek kon iso ya. Berarti ada surat lamaran lah. Ora usah mek kirim pas jareng ke aku ae. Ya wis iso. Wis. Lah iki lho, sepedae. Ya apa iki pedae? Iso tak gak nek gak iso ya. Wis iso wis. Sateran hati-hati. Larang Hilang. ngawur. Kowe elek ngene kok. Lele-lele ngene ngergani ngawur. Iso
Yon. Tak tenono sih. Yo wes. Orang ketok matane. Wes. So. Iya, saya paten. Oh, bisa wong iki. Wis cukup bisa tak tok yo. Amit-amit jabang bayi. Iki gak mek ngono tok tak aku ya iso. Saiki kandang kuwi rugi. Saiki nyapu. Oke. Nanti sapu. Aja. Belum. Siapa ini terakhir mana? Iki sih kandang iki sapu. Ya ya. Juragan gendeng tangan training. Kon Pak sepeda. Urusan kon nyapu. Yang disapu agak kalau tukang gremeng. Jarane emang kon training Pak sepeda sing mau dikompon. Nah, dikompon tak tertok. Apa lek Yang iki? iki jeragan ya. Tak karepku sih. Mangane kan gak kerja. Iki rezeki iki lho. Lali. Telek-telek ya ditimpal ya. Juragan pekok iki. Kan boleh kan? Lek foto ae. Iya. Iki kok aku metu. Ya. Lek Lah wedhus iki. Wis enek sing duwiki. Engko nek enek wong ngerene njopok wedhus. Jenenge Saipuddin. oh iya, oke. Liyane Saipuddin. Ya. Wis ya. Ya, ya. Wepet ngene iki. Ngurusi wedhus. Ngalor ngidul. Oke, yo aku duse. Tapi kok iku proyek gak merah. Gak tau disapu paling yo. Lek amit-amit. Yo ngono apa sih? Dimbe aku ada roh. Denger sih ya nyapa. Woi. Karo bojoku apa, Bos? Bojomu sing Ciri-cirine areke dhuwur, cilik koyo galar ngono. Nek mlaku gampang keterak angin. ora gak ngerti ya. Nah, ndi arek iki? Yo karo. Lho, bek nek mrene sih, Bos. Gak ngono. Bojone sapa iki ilang? Pakokan. Bojoku. Yo urusanmu. Lah golekane wangel ae. Bablas e ngakat nyambut gawe. Aku ki takok, Bos, ero tak gak. Gak ero. Boyo mangan iku dilek rek muncrat kabeh. Ngene sing Nek nanti, Bos. Joko wedhus. Sing kok kon ngene iki. Asu. Ya. Ya wis nek ngono tak golekane bojoku bene ketemu. Ayo. Nanti mutmainah iki rek. Salenono bojomu ya gak ilang. Yo. Ih, arek iki kok angel mutmainah. Lah iki lah areke. Oh. Apa kok nang kono? Ayo mulai. Lho nek aku nyambut gawe kon mulai ku lho. Wis gak usah nyambut gawe, dhuwitku akeh. Kok meneng-meneng kok dadi babu. Nyaponi teleke wedhus kok lalar gawe. Lah dapuran wae ora nyukupi aku. Ana mau nyambut gawe dipengeng kok karuan nek aku mbok cukupi. Blonjoku tok penuhi. Awakmu saiki lho njaluk apa tak turuti, dhekku lho akeh. Pengingen gak masalah wong kon gak gablek duwe mending aku. Wis ta, saiki ayo mulih. Dhuwit iki wis nang Caca, ayo rono wong loro. Wis tak Lho, lah aku mari jajal sawarung bau piye, Bos? Lapo sih? iki omongin aku nyambut gawe lah karuan nek ini kupi aku. Gak ngono. Kupi ya. Awakmu iku sapa niki? Bojone iki ya. Oh alah le, ya gak ero nek mas bojone sampean. Wis tak kon mulih, lah aku nyambut gawe kok nganu tae wedhus. Tak kon mulih, dhekku akeh. Saya saiki ndi duwe? Nang Caca ayo diparani wong loro rono. Ayo. Yo, piye Iya ngono nek. Kamu makan duit ta? Ayo kok Lah, kok duwe. trimo nuku wedhusmu sak sing duwe lho tak tuku kabeh. Lah sampean njaluk tak tuku ta kok ngomong ngono iku. Dhekmu lho akeh aku mbek dhuwitmu. Di duitmu piro? Lho, sak M. Apa di bojo kok ngomongane Apa? Nak, Miliar sih. Temen tak kon. bojomu njok piro tuku saiki? Dapuran iki lho gak tau nyambut gawe. Ayo, Duwe bojomu akeh. dituku ah. Tukun. Piro njalukmu? Tambah persaingan. Dituku, ah? Ais saiki nang Caca, njukuk dhuwit.
Lah Kok sik temen? temenan. Tak tuku wedhusmu kabeh sak peda-pedamu tak tuku. iya tukun, awakmu tak tuku wae toko bojomu. Kene tak unggahne rek awakmu kene. Lho. Ya apa sih, Bos? Mungkin kan tambahan aku tambah. Wis ayo mulai kono apa nang kene. Emut pemainah, mulai. Tapi kalau duit aku. Iya. Tak tuku niki yo sak sing duwe-duwe sak wedhus tak tuku. Terus nek aku iso kerja. Ayo, jupuk duit. Kandhane gak nganti. Bos, mulai gek akeh. Ayo.